Dulur-dulur, kilolur, mentok mini lur. Umure rong wulan sak kepel. Istimewa iki, sapa sing gelem sak juta monggo. Mentok mini. Mencalon nang kali karo gratis. Mentok mini adus. Mentok mini mandi. Ayo mandi. Perbandingannya lur karo umur 20 dinaan lur. Iki umur 2 wulan lho iki. Entok mini. Yo, sapa sing gelem tak juta sik tak iki. Iki barang langka iki lur. Perbandingannya karo sebelah iki umur 20 dina iki. Aduh. Lho perbandingan lur, entok mini iki lur. Dinego sama sing gelem. Unik iki, tak jutaan. Ya. Yo, sama sing minat, entok mini 1 jutaan, umur 2 bulan. Tikit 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 tik. Patah, Bang. Kelopakan, Bang. Ayo. Ya.